Langgam angen teni Pak Bos. Oh nggih. Permintaannya Mas Bambang. Alah kowe iki leceh kok. Lera Bambang Jarwo. Lera Jarwo sapa? Mas. Lera ngono Mas Danur. Keri dhewe Mbah Parin. Aku ngenteni kamu kaya hati modene janji meten sesumi panjrene kalbu kalbu sumotaku janku tak jaluk citra janji duh kasih rewang karaya hati aman sirah ganti rito wengi Keledang kae teka ternyata janji Ya, bisa saat ugi ngaturaken sugeng dalu Bapak Camat Monggo. Ugi Bapak Kepala Desa sekecamatan Monggo. Matur sepaduwun rawuhipun. Lek pur sugeng dalu lek. aku ngerti Ya.
Matur sembah nuwun Mbak Ani. Sing gedhe pangapuramu judule, sing gedhe pangapuramu. Kayak aku yang ngerti aku. Ya. Sinden panganane mik enek songo aja lali. Sing gedhe pangapuramu. Sambung Haji Dalu. Lah iya ya Mas kuwi. Gembos ora gelem ngomong iki lho kadhe iki Bang. Aku ya isin ngono lho ya. Isin banget aku. Aku ya isin. Ora lolos pokoknya. Iya. Berteman ya. Yuk Sekar Gadung Indonesia. Datos Pak Minto. Ngaturaken Sugeng Dalu kagem bapak-bapak Sugeng midhangetaken pisarengan Sekar Gadung. Sing gedhe
Ngepos dhisik lho Mas Gembong. Iya. Sampean mudut aku sing nyanyi. Judulnya apa ono? Judulnya sing gede pangapuraku. Iya. Iki kompak awake dhewe iki. Lha piye ya? Bicarane ngono kuwi lho. Konjuk dumateng bapak-bapak panitia, ibu-ibu PKK dadap lagu ya nak. Saiki ya. Sesuk. Minta boyo yen to sida Matur suwun nuwun wong ayu. Nggih, terima kasih Mas Gembong. Iya iki mengkonjuk dumateng bapak-bapak panitia, ibu-ibu PKK. Dapat jampi saya.